Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karahayon kalten remen menapa dene kabagyan ingkang sampun kajiwa saha kasarira dumateng panjenenganipun para kadang sutresna budayaning bangsa. Nuwun para kadang sutresna budaya. Ing ajeng kula sampun nate sekedhik ngaturaken babagan pagelaran Ringgit Purwo utawi jagating pakeliran. Sayektos awit saking iki sedaya kala wau ngempaling seserepan sopang dining kawruh ingkang tumunten kula lajeng gadahi pemanggih sayektos bilih kraton menika dados sumbering kabudayan. Nah, wonten mriki menika kula lajeng kraos marem utawi mantep. Ngawit menapa? Pinten pancen kula menika wiwit alit menawi mboten kalentu wiwit kelas kalih SR. Meniru biyen SR sak mangke SD. Kula menika sampun inggih sekedhik ngenal wontenipun seni iya menika babakan gongso utai gamelan. Awit menapa bapak kula menika nggih setunggaling yoga utai penabuh. Menawi jaman semonten dereng wonten tembung menapa nggih karawitan menika dereng wonten. Wontenipun nalika semanten inggih menika klenengan. Lah sak mangke kula badhe kepareng mbikak utawi inggih sekedhik ngaturi utawi ngaturaken babagan kebudayaan ingkang arupi salah tunggaling karawitan utawi jaman semanten pun wastani kelenengan. Para kadang mbok bilih kula kepareng matur ngaten nalika semanten menika sebungipun tinggalan utawi tontonan menika namung werni kalih zaman meniko alitan kulo ingkang ngerupi kelenengan lajeng tayub utawi tayuban gambyong tayub meniko rumbian anggenipun mas tani ngaten. Nah, gambyong utawi kelenengan kalo wau ginanipun namung wonten keperluan tiang gadah mantu. Wonten keperluan mantu. Mila nama mboten wokal bilih gongso utawi gamelan jaman semanten. Menika dipun wastani gamelan manton. Awit nggih kala wau sampun nglaturaken gamelan miko ginanipun namung kangge tiyang mantu utawi wonten malih keperluan sanes inggih menika ingkang rupi inggih menika upacara adat dusun inggih menika bersih dusun menawi kata-kata ingkang nyanjangaken menika dekah desa menika mesti nanggap tayuban. Ya meniko zaman semanten
tinggalan ingkang wonten menika nggih namung menika. Ringgit inggih sampun wonten, nanging awis sanget. Para kadang ruterna budaya. Kepareng kula ngaturi wangsul inggih menika babagan tembung gamelan manton. Saestu jaman semanten menika penangguhipun utawi yaganipun menika namung sekedhik mboten kados sak menika mboten. Namung pitu menika kathah-kathahipun. Awet menapa prangkatipun gongso menika nggih namung pitu. Upaminipun kados Bunang Barung, Bunang Penerus, lajeng Demung Depok, Saron Barung, Gong, Kenong, Kailian Kendang. Menika. Namung pitung. Nggih. Mila menika dipun wastani gamelan manton. Larasipun nalika semanten nggih namung dumugi mlai slendro nggih namung gangsal. Wilahanipun nggih namung gangsal. Mboten kados sak menika. Slendro sak menika wilahanipun kathah Bonang niun. Nanging rumiyin namung gangsal wilahanipun. Mlai pelok nggih. Sami kalian sak menika. Nah. Wonten mriki menika kula ngaturaken. Awit saking majenging kawontenan, majenging jaman. Soho indah ing kawruh-kawruh hanya rengi kata ing poro sarjana-sarjana seni. Maliginipun sarjana kerawitan. Kanthi wonten indahipun wonten inggih menika kathah ing para sarjana seni menika semanten kala wau babagan ngingingi bab karawitan menika nggih tumut rebah. Ya, rebahipun wonten pundi? Menawi rumiyin menika penabuh menika namung pitu utawi yoga menika namung pitu. Tentu kemawon perangkat gongso nggih namung pitu. Sak mangke wonten tambahan malih. Inggih kang arupi setunggal gender. Gender barung, gender penerus. Selajengipun selentem. Terus rebab. Menapa dene siter suling nggih lajeng slentem menawi mboten klintu tambahipun nggih pitu dados penabuh sak mangke antahipun sekawan melas mongko awis saking indah ing kawontenan saha indah ing kawruh para sarjana kala wau perangkatipun gongso menika balungan menika di dobel. Inggih menika antaipun dal menapa nggih Demung Depok. Kalian Saron Barung menika dobel. Dados penabuh sedaya wonten sekawan melas utawi dumugi 16. Menika dereng kalebet wiro swara utawi penggirong. Penggirong menika paling boten iki kali utawi tiga. Nak sak mangke wonten sedaya warganing pengrawit menika wonten antawis kirang langkung kali dosa. Nah, para lawuh, para kadang bilih ngaten nggih.
Iya, wis saking kathahing para sarjana seni menika. Ingkang menika salajengipun kawontenan saya ketingal sae. Awit saking tata titi pranataning gongso menika ketingal saged ngresepaken dhateng Pandulu. Nah, wonten malih wae-wahan menawi jaman semonten ni ingkang pun wastani gamelan manton menika cacahipun slendro namung gangsal sak mangke wonten tambahan malih inggih menika bonang menika wonten tambahan wilan kalih tiga saha setunggal ageng ya menika lajeng demung Depok tambahane wilan tambahanipun menika saron menapa iki demung Depok kalian saron penerus menika tambahanipun wilan iya menika 6 ageng selajengipun saron barung tambahanipun wilan utawi larasipun menika kalih tiga alit 6 lan setunggal tambah sekawan utawi tambah tiga iya namun tiga ya wonten begini kok ini saron menika lajeng mangke wilahanipun dados kathah sanget saron barung menika wilahanipun saron barung menika dumugi 8 utawi 9 wilan iki wis saking pinteripun sawasesipun para sarjana babagan nyinyi bab kabudayan seni karawitan sakmenika wonten malih jaman semanten wonten ewa-ewan ingkang dipun wastani rumiyin gongso menika iki menawi wonten panggenanipun tiyang mantu utawi gadhahi perlu pamiripun ringgit ringgit watudal menika perang natenipun gong lan kenong menika wonten ngajengan kalebet wayang iki menika wonten ngajengan iki gong kenong menika wonten ngajengan sak mangke wonten ngiringan salajengipun sinden utawi waranggana rumiyin nika wonten wingking terus sinden iki mapanipun wonten celak kalian dalang terus menawi wayangan sak wingkingipun dalang pasipun amor kali pengendang kali penggendir menawi sak mengko kayen kula kathahi jaman semonten menawi sak mengko sinden menika wonten ngajengan amor kalian simbingan wayang sinden sak mangke kathah menawi rubi namung cekap setunggal iki sinden sak mangke kathah mapanipun menawi ringgit nyuwun pangapunten menawi ringgit mapanipun sinden menika wonten ngandhap simpingan wayang nyiras pantes kangge pajangan ngadepaken para tamu ingkang saperlu sepados dipresani para tamu yang dia saking pranoto toto titining gongso usaha utawi lan sanes-sanesipun sak mangke menika bandel sak yektos saged ngresepaken saiku
Para kadang ingkang salajengipun nyinyi bab kemajenganing jaman menika mangke. Kula nggadahi pemangke. Mugi sageta ndadosaken kuncaraning bangsa lan negari. Perandan lah kados pundi anggenipun ngupaya menggah sagedipun kuncaraning bak bangsa menapa dumugi ning negari menika namung gumantung wonten unggulin budaya. Namung wonten unggulin budaya. Menawi budaya menika unggul, bangsa lan negari menika badhe kuncara wonten ing bawana kondang ngantos dumugining monco negari. Menika pancen kanyatan. Buktinipun menapa kathah para warganing monco negari ingkang ngangsu kawruh bab kabudayan Jawi wonten ing Indonesia. Wonten mriku. Wonten mriki menika kula mastani budaya Indonesia no pancen adiluhung. Para kadang kula nyuwun dhateng panjenengan. Monggo dipun jagi dipun uri-uri kabudayan kita menika. Sepinten awratipun menawi namung jagi utawi nguri-uri. Kula panjenengan mau mboten yasa. Kula panjenengan mung kantun nemu. Ya sepinten awratipun wong nemu mung jaga karo nguri-uri ngleluri sampun ngantos kaendhih dening kabudayan monco. Awit kabudayan menika gadahan kula panjenengan. Mboten gadahane sinten-sinten. Gadahan kula lan panjenengan. Nek mboten kula lan panjenengan sinten ingkang badhe jagi utawi nguri-uri menika panyuwun kula wonten pangandika kuncaraning bangsa lan negara mung gumantung ana asor ungguling budaya. Nah menika monggo kula aturi menggalih dumugi rumesepeng sanubari. Namung panyuwun kula suruh sanget panyuwun kula. Mugi kepanjenengan kersa ngeluri lan jagi sampun ical babagan kabudayan menika. Para kadang bebilih namung mekaten semanten ingkang saged kula aturaken awit inggih wecak kiranging seserepan kula coblo ing pemanggih kula lan ngelmi ingkang kula tampi mestinipun wonten kekirangan saha kalepatan. Kula mboten kesupen saha kula nyuwun mugi panjenengan para kadang paring panyaruwe paring panyacat dhateng kula wonten pundi dununging kekirangan lan kalepatan kula badhe kula tampi kanthi remeneng ati kula. Kula mboten badhe gelo. Kula mboten badhe sedih mlai panjenengan kersa nacat kersa modo. Mlai panjenengan kersa nacat lan modo dhateng kula. Kula ngrumaosi bilih kula menika dereng saged mernahaken lan tasih wonten kalepatan ingkang menika kula saged ngewahi lan saged nambahi mong penopo ingkang dados kekirangan kala wau. Nah tadi
ora kadang binjang kasambet malih babagan enggang badhe kedateng pepet puputing atur kula bila itu baik dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nun.